Bengok meneh ya. Aura. Dalem. Pilih loro untu apa loro ati? Oh, nek sajane ya. Asline iki enak loro ati ya, soalnya ati liya iso digoleki neh to. Betul. Nek loro untu ra iso, untune sapa? Sapa sing dodol untu? Jabuti wae. Ayo. Ada Cidra. Cidra ya, Cidra. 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 Sorry, aku kan orang Amsterdam. Amsterdam.